Lah iki sapa? Anik karo Prastiwi. Oh iya. Ayo, sing siji gedhe dhuwur, sing siji kaya liliput. Heeh. Wis ben apa-apa. Iya. Ayo nih karo Mbak Yumu. Ya, Dimong. Halo Ibu. Karo ibumu kuwi meneng-meneng. Buyer endasku. Ayo ndase tinggal. Rasah digawa. Mulai ngono apa? Kumat meneh vertigone. Heeh. Hah? Wah, Ki mau buyer. ora sok aneh-aneh kok ora. Sesukne nek vertigone rong mari iki nek rong dina rong bengi rasa melu. Tenan lho sesuk amel. Esuk izin berarti. Sing kapan? Sing teng Paraan. Nanti petarangan. Ora apa-apa, ora masalah. Ya. Ya, ndak malah lara aku ki mesake. Kowe ki tak eman-eman nek. Ajake arep tuwa dhewe ning desa dinggo gajul-gajulan. Mesake ora. Ayo Yai loro arep nembang apa? Wah. Manut kowe aku. Ya, ya. Apa-apa? Lali janji apa? Ngewohke to kowe? Apa? Manut Ibu. Nah, lali janji. Lali janjine Ya, napa kembang rawe manut. Lali janjine. Dibawani kowe sing bawa, kowe sing joget men ngani. Pak, geser gelasnya ndak tumpah. Ndak kepancal ndase rada-rada. Ayo kaya aku kok. Ya Mbak Yuku kok dadi lara kae suarane isih atos. heeh. Iya. Dina Minggu kang tak anti Nek carane buah-buahan semangka dijejerke talok. Ah iya. napa Pak? Ayo kowe gedhe banget semangka dijejerke apa buah talok sing cilik nyenil. Heeh. Mosok kula gedhe mboten to, Pak? Oh gedhe kok. Tinamune Jaket dadi loro. Jenengan iki jan. Masa kok sindenku kae kok arep gawe heboh terus. Iya. Cepul mong lali janjine Anane pi hanane pijer semaya pinter golek kaburan Alasan. pintar golek alasan ngandara ngandar-andar angen dukur aku wis ora minggu sing tak tunggu kowe ngajar nganti ling srengenge kene
iki jarene mumet kok begijikan ki ngopo? Pengen nih. Kok ming jogate kok pengen ora. Pengen nek krungu gamelan. Gatel ya, Bu? Gatel. Gatel. Lho kukurno to, Nak? Apa krungu gamelan kok pengen joget? Aku iki aja kok krungu gamelan. Pro gamelan di momot truk kowe joget kok. Iya. Rasan joget ngono nek mumet aku cilaka lho. Tapi ya. Dadak mrisake. Ya ora apa-apa juragan kok. Wingi tak mrisake ya ora kebeneran. Ngono dokter hewan. Malah ditakoni, niki cempene gerah napa? Dikira wedhus malah. Ora apa-apa. Cilik kok cane. Yo. Jan-jane kowe neng sajak nyupiani atiku sujana kowe gandeng karo sing tak tunggu aku weng ngajak nganti ning sarasrangan ini Bengawan Solo SMS rambasan yen tak telepon Dendri nak ngonamu karo aku. romansa kowe pancen angel kandhan-kandhanane iki sing tuwa. Iya, mau kon medun muni, aku mumet e. Bareng saiki begijikan. Sirahe barang diduru sirahe ani. Iya. Nah, ane we joget ndak jreng ngono ki bokonge iso wangun. Nah iki nenggonku kaya bebek kowe malah. Awak rimadeg ming nelek cret. Awak. ora apa-apa aku dinyek kulino kok. Ora apa. Iya. Ya wis cocok tak catet kowe nek petarangan izin to. Jin. Ayo rong bengi sedina iki abot fisike kudu. Nek kowe mumet malah lara malah. Jeneng kowe wong aku mati. Ya ora kok ya iki kowe iki. Aja Bu. Aja kaya ngono to omongane kuwi. Aja mati sik Bu. Lah ngopo? Kowe sik wae. Aku rong meteng kok andang mati. Oh, ane kowe ndek bojo rong meteng-meteng kok. Heeh. Mergo goblok bojo kuwi ora iso meteng. Edian. Sinden kowe edian. Ya ora apa-apa kaya wajan parah tenan. Lajeng nunut to, Pak? Nunut. Nunut sapa? Kali Pak Santoso. Oh, aku iki geleng glenas-glenes. Nyemelan. Wah, nek iki langsung dadi nak. Napa nggih, Bu? Iki ganas iki. Kok sajake ganas pripun, Bu? Ganas. Wong ketoke kok alusan lho, Bu. Aku pengen jajal sik alusan ngoten lho, Bu. Ya coba jajal kene. Kok jadi tawa-tawake. Kaya apa wae ora. Yo, mangga. Janjane kowe nek gelagatmu
Apa? Gliyer. Iki tak urus iki. Jane jendhek musikil iki ana pira? Iki sing jenenge jempol mengsle. Jendhek musikil iki ana pira? Kudune kaos kaki iki genep. Jendhek iki sing dileboni iki ana 5. Aku kok slip siji. Ora siji, Bu. Mengsle. Oh, mengsle. Mbah iki kok jempol ya. Jempol ya ana sing mengsle to, Bu? Ana. Padha ngene dalange sok mengsle. Delok sik, delok mandhep rene. Nyo. Oh, gak. Mau kok kaya ana sing ora klebon siji. Wis tak lebokke nek. Oh iya. Mbok didelokke to nek ora ngawur ora. Jendheke digrayahi, dilebokke ning nggon kaos kaki dipaske. Ana sing kurang weruwe ngono. Oh iya weruh. Mas Wali kendangi, Mas. Yo, ayo, Bu. Kon ngopo nek Rono karo joget. nyete ngarep. Ibu sik. Matur nuwun. Wes le, mumet ya sirahe. Ayo, rumasaku. Iya, ning ya pancen. Yo, presiden penari kudu ngono kuwi. Nek gamelane isih muni, kuwi dheweke ora kena meneng berarti.